Bocah-bocah, saiki ibu bakal macakno tuladane saka tembung iki. Disimak ya. Kaping 11 ana tembung membawa. Yen basa Indonesia tuladane Rina membawa tas ke sekolah. Banjur basa ngoko, aku nggawa tas menyang sekolah. Diteruske ana basa krama madya. Adik bekto tas dateng sekolah. Lajeng ana basa krama inggil. Putra ngasta tas dateng pawiyatan. Kang pungkasan ana basa Inggris. Albert I'll bring bags to school. Nah, ibu kan sampun maringi tuladane. Saiki mestine luwih paham ya. Diiling-iling uga disinaoni nggih supaya bisa unggah-ungguh basa.